ya. Ya, badute metu yung, ngene yung munggah yung. Cepet tau sing nonton akeh banget keno. Yo alolo wing. Emang anang-anang apa aja? Sing apik, sing apik. Sing gagah, gagah. Yo alolo. Hei. Dulu ae. Segeranya selagi apa iya Jawa Tayu Jawa Timur negara. Awas mbok sikile kejungkel. Tung tung mabruk. Kanyel kanyel. Ayo Mas Alif. Assalamualaikum. Kirim salam para prihatin. Ampun kilapun mereksani badutanipun. Ya Allah ya Allah ya Allah. Gobang gosir, sir gobang gosir, sir gobang gosir. Kumaha? Iya ta. Siapa sih baru? Alah, Benet tahu beru ya. padu-padu nek. Nel, wis serupa kan lho. Kowe pikir ki ngapa Nel? Kok arep mesti kok kesiran nyong ya, maduti lagi rayu banget. Alah ora kepriwe lah. Ih, Lah, wis tahu. nang YouTuber ngomong kayak kowe gemblong kowe. Iya. Ki apa pedotan, Kek? Oh iya. Ting ting. Nana nini. Nana nenono. Nana nini nono enana. Gampang bayi. Udah. Nono nene nono nene. Nana nini nono enono. Nyong rasane Aja kepriwe. mononon. Ya kepriwe sih? Nyong jane mikir karep metu, Nini, nyong jane nini. men mandani isin terus terang bae. Wong Alisa ya ora dadi golek dangdan. Ali pemergane kae. Is,
Iya lah. Tone, lolet yo lah. Mana? Disambung, Dut. Sambung. Ala timun segala. Alah. Ora lah, wis sering Aja aku. timun. Tanggung rusek sigar sing kok ngabak. Bosok. Nong nong neng neng nong nong neng. Bahkan nong, nong. bosok. Oh, depan keruk. Dah. Yo lah, sing bener sing dadi lah. Magit, Dut. Ya. Jakong sila. Kesel. Ora nyong kesel. Kesel. Bayi. Sila kit mau kok. Halo Om. Malah Om ya. Kayak iki lah, siki Manuk perkutut, Ya. ilang soalnya buntut. yo kene mesti Ya, brayo karena apa? Berhubung ayo yo reling ya mana? Ah? Kau nak kowe kalau kaki lah, dikon adit kae lah. Ndiriku kok sing gong bisa apa? Hah? Iya. Nong nong ning ning nang nang ning nang nong J. Manuk deruk bae lah. Alas Manuk deruk bae. Manyar. nong nong neng neng nong nong neng nong nong. Wis kaya gue bae, nonong nenek Manuk nonong manyar iya. susuwe. Ora kaya kuwi lah, sebener lah. Lah apa-apa salah ta ngono lah, nyung jan mutung lah. Lah, kayak kira kasar banget. Urung duwe bojo, urung pake bojo wis rasane kaya pake bojo lah. Sik, coba kok aduh. Lah, kesel banget tuh kebangetan kowe lah. Iya. Aja jujur banget, Dut. Lah wong nyong anu wong jujuran, beda karo Rika. Ayo gue. Larang awak. Iya watak ya. Asih watak wong kudu aja jujur lami mbok. Ya yo, cekat-cekot. Ya, makanya tini ana sing gede ya lah. Oke. Nyangking ember ngiwe tengen jagong cecer kok tambah tangan ya. Bawa si mega mendung, terang kilingan besi sike. Tiga ya bang roti kemandung, ngilingan ke bajingan sambung masalis. Senyum. Jos. Aja dialek. Sampai dijajal disit ke privasi tulis inget Ilah. Ah. Ngasih tak bayang-bayang nang alas karo Lombok anu. Sing Nil. adil, Dut. Ya. Sing Kayaknya anu siji kerep urung adil Sing yo karo ya. adil. siji jajal dibuka karo Ya. ditutup maning buka maning tutup maning moko. ya. Siki kayak Dut, ah diputar, dijilat dicelupin. artine Oreo. oh bocah gitu pangan kolera kok elem. Yang kok dikendangin jajal dibuka, jajal Iya. ditutup, Ke, jajal dikurebena, Ora. Siki- jajal dibuka ki kendangan emang kok kayak Siki gini. ya, siki nyong gareng tas lengger iki wong lengger ayo kayak Lah iya kasih siji disit dites. Siki nyong jajal sing ndi ki ya? Hah? Oh Sing- iya. Ready nyong nurut bae lah. Iya. Ayo lah, tebak sing sor lah. Sing tua aku ya tua. Gue cilik-cilik tua ya junjung bae. Iya positif. Iya. Hah? Tak bopong kombok lah. Ayo maning, Mas. Lah. Ayo.
Lah nyok kepengen ikut Wong wis digongan nak. Domong sat-satan bae. Ya kok yo lah, Nduk yo. Ayo, make lihat sini mau. Iya, ayo lah, make lah. Make lah. Karo kol ya nu wis. Ngene lah. Make. Yo ngerti mesti lihat hihihi gue ngerti ya. Daromi. Ora nu sat-satan bae. Yo. Iya, kendang sat-satan bae. Kok mau di situ? Bukan di situ enggak kena. Ya. Sirgo banggo sir. Kote kowe kaya apa jajal? Sir. Sirgo banggo sir. Sirgo banggo sir. Sirgo banggo sir rayona Sunda. Hei. Egot. Ngegodoi kegota. Ngegodoi ngegota. Sok atu ngegodoi sor. Jos. Sor. Kowe nganggo putih ya? Kayak nganggo putih kan? Iya. Hah? Oh, itu jelas segel mbok lah. Iya. Sing gue kayak Wis keton sih kesegelan wis keton. Yang anu garap iya. Angger yo ngapal. Ya iya ketetes kabeh lah. Iya. Mengko. Iya, oke. Ah? Kayane sih lah nyok gak wong ayu kowe lah kabeh lah. Iki mamak ki apal angger mamak ki. Ya selalu jelas. Make. Hah? Tis ini Mbak Lia. kalau saya hafal. Make lah, wis lah. Masa pada. Lah, make lah. Ya kok make lah nyok. Angger kon buka tutup sih benggang ya berarti ya kowe. Saparen. Apa ki ya? Dibuka Semain ya. jajal ditutup jajal kurbenang jajal dibuka jajal ditutup jajal kurbenang jajal dibuka jajal ditutup jajal dibuka 100 kurbenang 100 wis ana lunas. Kowe nganggo coklat apa putih? Angger gue Iyalah. warnane kuning mau. Apa kuning ya? Iya. Ki dalang kepriwe, Mbak? Ya iya. Abu-abu. Ya, pakai list lah. Abu-abu ya dia ya. Parane abu-abu mau ya. Iya. Iya. Kok anu gering ya dasare gering langsing mantute bokong main. Iya. Iya. Nah, lo. Wong apanya ora isinnya enak kayak iki ya, Lem. Hah? Kok ngasuk benil? Lah butuh tadi sudah wanine ora ada butuh-butuhan. Hah? Nah ya, weh, pak dalamnya kok naik god list, make kemana? Kok tak bayar makanya? Kana? Iya. Kana. Bocah-bocah. Ih. Ih stop ono bae. Ono bae. Yo, no, aya apa? Yo mapan. Keras. Yo malah wedi banget Ki lamba. Ndak ida loh. Kok deneng bocah-bocah lenje temen lah. Bocah kok. Dah. Ki lamba temenan iki. Oh langsung jerot ngene. Ida loh, mata Rasulullah barokatuh. Keh, aja kayak kowe dadi marak-marak priwe. Urung apa-apa tandes. Iya, aku keh lah. Bocah. Anu dasare tipis. Keh anu main banget dong. Oke, Sinista, kok udah malah kayak gue ya? Kok sih kekot make, kok tekae? Make kan ada nilai, Iya ke dalang tenang bae, kan ikut kere? Enggak tenang. Ngegoteng kok bita ya sa? Ya iya. Ketika ngadep nganak. Sor. Cing wala kaji. Cing wala kaji kokok belok. Bum. Cing wala kaji.
omongan. Ngomong kaya kowe temen koyo ya gatel lah. Keren. Hei. Good. Jan. Ora bisa turu. Kue nyong miki agidong kali asat. Ora wakyu. Cek lo. Ora tak. Aku miki krungu kue egot. Rasanya krungu esek apa ana bire nang kono ya? Alah yo. Mesti kue anu nyuswani yakin ana bir rambut nang jero. Aja gritili iki. Nyawis lah. Iya, kayak wis genake got kabel. Pokoke tek nilai iki lah, kayak 150. Iki pira iki lho, iki mau lebih-lebih iki 300. Kayak 55. Gue 50 100, Dun. Hah? Gue 50 Alah, 100, ya kayak pokoknya 150. Kan jagone sih kan. Temen sih lah bos aku. Ya kan jagong. Kayak tak ibaratnya gambarnya kayak mobil ya, gambar ya. Ya iya. Gue ambulan ya, Dun. Ah? Gue mobil ambulan. Iya aja, berarti kowe lah. Gue ibaratnya gue mobil ambulan. Oh iya. Nyong supire, Iya. kowe dadi penumpangnya. Oh, bocah ngono deh. Kau singe kayak apa penghuni keranda. Nyong siki sore iki bar nyebaratna lah wis mutung lah mengalim lah. Ya gue nek di baratna gue kembangnya kembang melati. Ya iya Dun. loh. Lah, Iya, kayak nyok kembang terus ya. apa? Iya, nyok Ya nyok apa nyok? ambune wangi. Nyok apa ya? Angger badute kembangnya kembang bosok. Bocah jen elah melas. Bang Sing bener. Badur. Sing bener bae lah. Kembang suwek. Kayak nyong Badul. gambar-gambarnya tak ngomong ya lem lah ya. Ngomong Ya, kit iya. mau duit. Suara papane iki kan wong iya ya gue lah. Ya udah. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ki apa ora ana wong semrutu-mrutu wae wis nang jurang. Lah ini loh. Pokoknya iki nyong garep matur disit lah. Ya tukang syuting ya. Iya matur nuwun. Iyalah. Wis matur mau terus nyolong mangga nang mau nyolong pakai. aja deh ngomong-ngomong nama ngono dibentonge. Ya mati. Iya. Lah mau ora sida ngomong maning nyili kayak genter. Ya ngesuk lah. Tung kanggo maning. Siki aja gere lah. Wis dibelek kenapa urung? Yo wis mat. Ya wis Bismillahirrahmanirrahim. dibelek kena ngesuk diterap namaning nang kanarep go nyogok maning nang Pokoknya nyong. tenang bae mak tak sogok ante lah horteng pola. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Teparang kula matur dumateng Bapak Kepala Desa seperakatipun ingkang tansah kawula hormati. Kaen lah ora apa-apa lah. Lan dumateng Bapak sepuh adi sepuh dalam sesepuhan ugi para pepundhen ingkang tansah kawula hormati. Lan dumateng Bapak Kapolsek saking Kecamatan Purwonegoro, Kabupaten Banjarnegara ugi Bapak Koramil ingkang tansah kawula hormati. Lan dumateng Bapak Waryanto sak kaluwarga ingkang tansah kawula hormati ugi. Anganipun Bapak Waryanto ingkang kersa ngaturi kula sak rombongan seni pagelaran. Apa ke? Calung campur sari Banyumasan nggih menika Wahyu Citra Budaya. Alhamdulillah sangat ing dalu sak menika diparingan boten ana sak tunggal punapa. Nggih, Pak. Nggih. Dijani lah jenazah kono bluyung lah. Nggih. Iya. Lho lah. Anganipun Bapak Waryanto anggadipun nikahaken putra-putrinipun nggih menika Den Bagus apa ya? Suryanto apa? Marude apa siapa ya? Bojone sapa ti? Oke, nyong anu garep doaken lagi. Aja sembarangan lah, jan ayo. Sing lanang iki. Nggih, sak serimbit tul. Ya, Ibu Waranggono jare kakine. Ya wis ora apa-apa.
Kayaknya matur seperti lebih lah, supaya enak. Anganipun Bapak Waryanto nikahaken putra-putrinipun nggih menika Den Ayu Mbak Suwati kali Mas Subriyanto. Anganipun kawula doaken mugi-mugi dados keluarga sing sakinah mawaddah warahmah, mugi-mugi cepet pikantuk gadah momongan ingkang soleh lan soleha. Mugi-mugi dua anaknya sing bakti kepada orang tua lah ya ya Ti. Lah Aja kayak kowe Dut. ya astagfirullah. Mulai anak aja ngomongnya Suwati nih lah, jadi iya, itu saya ngomong bakti banget, iya gue. Mengkondisi kira rampung ya. Iya, angkane pun kawula matur, mbok pilih kurang pas utawa kurang sopan, kula sak kanca, nggih kula nyuwun gunging samudra pangasami dumateng panjenengan sedaya. Nggih. Rahmat Darome. Nun. Ya Allah. Kayaknya Pak Jare pengen kenalan dari sing siji ki Lem. Awe apa ora Lim? Awe. Ya. Ya. Lah gue sebenarnya tuh lah. Tak simpek gue malah ngompen. Dut. Hah? Pakai dilanjut tembang Wong wis tego ngena. Yo wis. Ya lagu selagu dan Cing miring. Lah apa ora sebel cing miring kan aja lah. Iya. Hah? Dut. Dun. Maring pantek apa maring Batu Raden. Siki Siki nyong degawek ting-tingan sing sun sawang disit lah, ben bawa nyong rasane guna kain sing simpel. Ya, seneng. Nong. Hey. Sun sawang katon. Kenapa ya? Rayep. Netra kaca lir kadya barlean yen pinuju leye besok teman kawe woyong boyo latri sira manjal momring sira yaye kadya endang bronto jaya Mas malah isin nyong lah supaya ngisin lah kayak berayo lah nyong hiruk lagu mang telekip yuk Kang Mis lah tinggal lagu apa yang lah. Udah. Kising miring tim. Ya, Mas Penayagan kayak dia ngewek nama ke lah. Kising miring jago lumayan banget tuh, tim lah. Udah yuk. Ya coba lah kising miring kan gelengtek ke lah lah. Nang deh. Suki men campir ah. Iya lo sing. Oh ya. Iya, oh ya oke, tim.
ayo mas kiciring Cintan balik mulan apa sakyane kalakan ayo mas Kijing miring ayo ayo dek mas kijing miring ayo mas kicing miring ayo mas kicing miring abang-abang benangi lambe abi-abang sapa sing duwe ayo mas kicing miring ayo mas kicing miring miring ngolot apa sadyane kelakon ayo mas kicing miring ayo mas kicing miring lamu-lamu ayo meyen lagi ayo mas kicing miring ayo mas kicing miring abang-abang benangi lambe abang sapa sing duwe ayo mas kicing miring ayo mas kicing miring kanting terus bangun negarane awang-awang di mega mendung nang gilingan besisike kan udung kelingan kebesikane ayo mas kicing miring mas Lacir puniko gawe lakon kicing miring disampirke main cara orang ngapir tengah-tengah pohon kenari Kesana bingung kapan-kapan berjumpa lagi kicing miring berapa sesemi berjuang bela negara ayo mas kicing miring iris-iris ngalamun kowe sungis sampeyan baru-baroban sapu tangan jatuh di lumpur cinta tapi salopan lopas sebentar aku tidur Keret betar mau mikir. Iya. Wong nyekeli lengker tanjung begelem. Bahaya. Bahaya. Iya. Alah ayo. Jan. Wong gena sing tua sing temah. Eling-eling baya mayo lah. Yap. Jare kondreng kadewek bae no. Lagune sebesar maning, lik misno lah. Iya. Lagune podang kone nggih ora bawa-bawaan lah. Wis wayahe. Iya, podang. Lah wis tenang wae lah. Hah? Aja kempling-kempling bae lah. Setengah bosan. Pakai. Yeah.
Siki Kepenak bawa ya, eling-eling no. mbok ya, Mak. Wis wektune eling-eling. Eling-eling Oh, teman ya. Lah, wis wayahe barong ya. Iya. Raden Arya Werkudara nyata lamun satriya ing dadi pati Dekwa simbar dodo yen ngendika kerang pindo koto dasar satria prawirang Rama eling kula eling tunungane Senopati yo mendem Sabane sakura digatekano wong manungsa urip nang alam dunya bacane sabar narima kudu eling lan waspada anamaning mati lewang pertolongan jantung menanging ora kurang reka adanya dibungi pengirangi malong-malong suarane kok tambah bingung hai dulu eling-eling wong eling balian elingan namung urip nang alam dunya
Sajepon wae pengarah Sajepon wae Lu tegese sepisan tata krama pindhone kowe teman kaping 3 duwe tepas lira dadi siswa sing utama ana maning modele wong purbalingga ngajak omah nanging ora kurang reka kondangi dipuki kegeronge malung suarane kok tambah bingung